Napa, Mas? Campur sari komplit ya rada kebak ya, Mbak Ellen. Nggih, masa rada kebak. Gak enak sing longgar suarane iso kebak. Iki seraya ora kebak ya. Saya gak kebak mau siji. Paman. Kebak suara ndak kebak jetis wae piye. Oh, kebaken. Oh kene ngledok Seraya Jaten. Nggih. Nek nggonku kebak Kramat. Kebak Kramat. Nggon wingit akeh. Kebak swara Mas Tengkleng, wah nek gonge gedhe campur sari komplit. Iya. Ya. Apa kuwi mau? Hah? Sepritan to? Swara cangkem. Golek pangan digotak-gathukke ben ku nyekolahke anak rampung. Iya. Apa kuwi? Oh, tak iso to. Tipe Basuki apik kok. Oh, efek sound kuwi. Hah? Efek sound. Efek untu. Oh. Loh, Engko ku dolanan kolu loro, Deng. Bacut yo resepsi aku gojek gumun banter. nih aku. Piye? Kok iso bunyi seperti itu? Ora tau blayang to kok ngene gumun iki lho. Kancaku gak enak sing unik-unik ngene iki marai. Rane. Gak enak. Konen mulih aku kok ya. Mau gak mau. Hah? Gak mau. Ayo selatan yuk. Yo. Saudan. Ojo lali. Wah.